sakit. Oh, Iya. ini tadi baru pentas kemana, apa dari rumah atau dari Ini pentas? tadi siang tadi aku di Blitar. Di Blitar. Terus habis itu bablas ke Madiun. Madiun. Terus langsung ke sini. Oh, ke sini. Iki bot-bote ngeboti Kabupaten Nganjuk. Ngeboti sampean dong. Oh. Lek rabar na ya rata tekan iki mau. Nek rabar lu nglarane omah ya. Jane. Oh, terus ora maem. Ini tadi aku belum makan seharian loh, Mas. Lho ngono kuwi kan aku kan yo ning rasaku kan yo malah bingung to. Aduh Dik niki kok iso tampile iso totalitas maksimal poga. Lah kamu tadi nggak mengelekkan aku. Lah iki mengelekane basa endi ya, Rok? Kan biasanya kan kamu mengelekkan toh. Piye nek ngelingne? Yang udah makan gitu. Kok tadi ndak? Oh, tadi masih fokus ya, fokus sama wayangnya ya. Iya, tadi masih Gladi bersih ya gladi tadi. bersih. Sampai lupa sama aku ya. Yo enggak lupa, kan ketemuannya kalau di panggung kan lebih match gitu loh Dik Niken. Oh, gitu ya. Ya maaf kalau tidak bisa mengelekkan kamu. Iya nggak apa-apa. Tadi yang mengelekkan aku udah banyak sih. Tapi kalau bukan kamu aku ya nggak mau makan gitu loh. Nggak. Nggih yo nggih. Iki aku diparingi PR karo sapa? Ya karo salah satu pepunden ning Nganjuk. PR apa? Gandeng acarane hari jadi Nganjuk, aku kon mbabarke utawa ngartekke wiwitane dijenengke Nganjuk. Lah iki PR sing ora gampang nganggone aku. Oh ngono. Iya. Piye mak wedarane? Nek cara biyen Nganjuk iki disebut Anjuk Ladang. Oh ngono. Iya. Mbiyen ning kene iki ana sejarah, ya kuwi sejarahe Empu Sendok. Ngono, Mak. Sejarahe Empu Sendok kang nalika semono perang ya to karo Sriwijaya. Wah iya. Ingkang wekasan unggul jurite. Banjur papan kono, papan perdikan jur dijenengke Anjuk Ladang. Wah iya. Wase mangkono kanggo jeneng Kabupaten Nganjuk, Anjuk Ladang mau diganti jeneng Ketanggungan utawa Tanggungan. Oh ngono, Mak. Dadi mulane ana tembung Nganjuk iki kuwi biyen Kertasana ki ya kadipaten. Heeh. Mbrebeg ki ya kadipaten. Iya. Nggodean ki ya kadipaten. Iya. Pace ki ya kadipaten. Iya. Banjur didadekke siji ya kuwi Kabupaten Nganjuk. Awale kaya ngono kuwi, Nduk. Oh, iya. Heeh. Jadi kene iki kaya akan budaya, kaya akan wisata. Oh ngono. Upamane kae ning dhuwur ana daerah sing jenenge Ngliman. Kuwi saka tembung apa, Mak? Aliman. Kuwi kiai utawa ki ageng Aliman. Oh, lagi ditunggu-tunggu datang. Ya, ben nunggu sik. Ya. Diteruske. Ngliman. Dadi ana-ana ki ana sing diarani air terjun, Nduk. Ana ing Ngliman. Kuwi nek cara biyen air terjun kuwi mau tujuane nggo mayokke waranggana utawa mayokke sinden. Oh, ngono. Tenan kuwi, tenan. Nek pengen dadi sinden luwaris adus ning kono, ning Ngliman kono. 7 dina 7 bengi ora sasapan. Oh iya. Ora kelambenan ngono kuwi. Oh iya. Kuwi cara biyen ngono. Oh iya. Apane sing ngedusi dalang no bae. Ora kuwi guyon. Iya, dawuhe para sepuh, para pinter biyen ngono. Iya. Jadi Nganjuk ki kaya akan budaya, kaya akan wisata. Oh iya. Upamane ana meneh wayang timplong. Iya. Kuwi anane ning Pace kono no. Oh iya. Biyen dalange yen ora kleru ya kuwi panjenengane Ki Jo Kandar Jahnawi. Wayang timplong, Mak.
Ana meneh ya kuwi sandur, kuwi kanggo babat alas nek cara mbiyen, ngono Mak. Mula akeh banget kesenian kang mapan ana tlatah Nganjuk, saben antara mangsa nganake wujuding lomba utawa kuwi festival utawa lomba apa ngono. Ning Surabaya nganti tekan Jakarta, Nganjuk niku mesti unggul. Oh ngono Mak. Mergo hambudaya ya Mak. Hambudaya. Mergo saka budayane kuwi dhuwur, mula dadi ya kuwi mesti selalu unggul di daerah manapun. Wah iya ya Mak iya. Alhamdulillah iki sowan komplit Nduk kanca-kanca saka Sanggar Seni Astabrata mijil saka Jalan Mastrip nggih. Gandung Kidul wayang gamelan gawan saka ngomah iya kabeh digawa ora ana sing dikerekke iya. Pelir tak dawake sing dawa 12 meter iya. Dasare panggonane yo bawera. Iya ya Mak disumbutke nak iya. Kembali ke benang merah sing baku biyung ndongake apa ning rangkaian adicara hari jadi Nganjuk iki. Dongaku cekak aos nok piye. Muga-muga sak rampunge ringgitan Kabupaten Nganjuk dadi ya kabupaten sing baldatun thayyibatun warupun ghafur, gemah ripah loh jinawi kareta tata turaharja, murah sandang lawan pangan, adoh saka bencana alam. Allahumma amin amin ya rabbal alamin. Hasbunallah wa ni'mal wakil. Ni'manallah wa ni'man nasir. Wala haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Gusti Allah sesembahanku ingkang tulung marang aku, ora ana kaya linaku kejaba saking Allah kanggo aku. Sedulurku aja nganti kliru, mung Gusti Allah sesembahanmu rinten lan dalu, mung limang waktu kanggo mrasna mungkar lan nafsu. Sedulurku aja nganti kliru, mung Gusti Allah sesembahanmu rinten lan dalu, mung limang waktu kanggo mrasna Hasbunallah wa ni'mal wakil. Ni'mal maula wa ni'man nasir. Wala haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Gusti Allah sesembahanku ingkang tulung marang aku, ora ana kaya linaku kejaba saking Allah kanggo aku. Sedulurku aja nganti mung Gusti Allah sesembahanmu rintan lan dalu, mung limang waktu kanggo brasta mungkar lan nafsu. Sedulurku aja
Siaran malam hari ini juga disiarkan langsung lumantar channel YouTube Asta Brata Media. Oh iya, jadi sing memantau ora ngomongake sing ana TKP nanging seluruh dunia para pencinta seni dan budaya khususnya wayang kulit padha mirsani anggone Kabupaten Nganjuk ngadani hari jadi ke 1087. Alhamdulillah. Nduk, piye? Iki aku nampa dawuh sadurunge ngaturke lagu-lagu Kang Sarto para bintang tamu. Gandeng iki Pak PJ Bupati mau sore durung sambutan. Iki kepara mau lagi rawuh. Ora ketang sepatah dua patah kata. Tak aturi Pak PJ Bupati paring dawuh. Oh ngono. Monggo Pak, waktu dan tempat kula persilahkan. Duduk. Monggo. Son Mas. Monggo Pak. Matur suwun waktunipun Mas Dalang. Nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng dalu sedaya. Yang saya hormati Bapak Ketua DPRD Kabupaten Nganjuk yang masih hadir hingga malam hari ini. Yang kami hormati seluruh OPD dan yang saya hormati Pak Dalang, Mas Dalang kami menyebutnya, Mas Akbar Alamsyah, matur suwun. Syahalam Pak. Oh syahalam, mohon maaf. Nggih, betul napa-napa Pak. Kayaknya saya grogi ya. Waduh. Satu hal bahwa mohon maaf kami tadi ada acara di Banyuwangi berkaitan dengan acara Pak Presiden tentang tanah Kabupaten Nganjuk yang kita ada redistribusi di 9 kecamatan di 15 desa. Moga-moga ini juga menjadi hal yang baik untuk merayakan HUT Kabupaten Nganjuk yang ke-1087 ini. Nganjuk dapat yang dulunya susah untuk mendapatkan hak atas tanah karena wilayah hutan, hari ini kita sudah mendapatkan. Semoga dalam waktu dekat ini menjadi sertifikat, menjadi hadiah Bapak Ibu sekalian dan menjadi hadiah bagi Kabupaten Nganjuk. Dan berikutnya bahwa untuk memperingati hari ulang tahun Kabupaten Nganjuk yang ke-1087 ini, kita mengambil tema Nganjuk Bangkit Berkah dan Barokah. Kiranya momentum Dalang malam hari ini menyampaikan apa yang menjadi nilai-nilai pesan moralnya bisa kita tangkap dengan baik. Saya sedikit melihat tadi bahwa sesuatu langkah dalam memimpin suatu daerah kiranya adalah orang-orang yang benar-benar terpilih, yang memiliki nilai-nilai yang patut untuk kita teladani. Mungkin saya tidak banyak atau berpanjang lebar karena sudah lengkap, dan saya mohon maaf kalau saya tadi terlambat. Dan yang paling penting saya sampaikan matur suwun rawuhipun, matur suwun mas semangatipun, dan mugi-mugi Nganjuk tansah bangkit berkah lan barokah. Amin. Matur suwun, matur suwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur nuwun dawuh pangandika saking Bapak PJ Bupati. Boleh saya ke? Woi. Dalang. Titip. Kok repot Pak? Mboten repot mengke dibagi.
Pak. Kok ora mau-mau? Kan telat toh, Pak. Oh, nggih ora apa-apa, Pak. Ya, iki friend kabeh kok iki ya. Iya. Iya, yo nanjake para bintang tamu. Heeh. Tak durunge Mas Komet, Mas Dodok munggah panggung. Dik niki tanjakne sik. Oh iya. Ya, atur paring panglipur marang para masyarakat dalam rangka mengeti hari jadi Kabupaten Nganjuk ke 1087. Oh iya. Yo dos sempatono kanggo pemanasane Dik Niken Salintri. Ya yuk, monggo dados. Monggo. Salintri bolo. Iya.
Selamat malam wilujeng dalu, good night to Dek Niken Salindri. Selamat malam. Kok suarane serak bintang? Iya, karena Apa lagi sakit? sakit. Oh. Butuh obat. Wah, iki. Kamu bisa ngobati nggak? Apa? Kamu bisa ngobati nggak? Batukmu, bindengmu. Iya. Piye obatnya piye? Dicucruk. Napas buatan loh. Ora no. Ora, Biasanya nek cah cilik ngono kae nek bindeng utawa pilek iki biasane mbek Wong tuane. wong tuane kan dicucuk ngono lho Mas. Mosok dalam kok nyucuk umbel. Ndak kamu sayang nggak mbek aku? Ya udah kalau kamu nggak mau Mas Badar aja. Hei! Aja memang iki kene dapuk kiai. Dadi bagian doa meneh kene. Doa kok gunungane mubeng-mubeng itu ngopo. Ya, malam ini kita ketemu di alun-alun Nganjuk. Iya. Kita tahun 2022 kalau nggak salah kita juga ketemu di alun-alun Nganjuk. Iya. Hari Bayangkara, Hari Koperasi. Ini kita ketemu lagi di alun-alun Nganjuk dalam rangka hari jadi Kabupaten Nganjuk ke 1087. Gimana? Mati Mike. Oh wes. Udah. Iya. Ya kita doakan buat warga Nganjuk. Ya. Semoga semakin sejahtera. Amin. Semakin sehat semuanya. Amin. Semoga semakin lancar rezekinya. Amin. Bisa nanggap Mas Akbar dewe-dewe. Amin. Akbar tok tapi. Lah ini kayaknya bisa ora? Ora. Lah nyapa? Hah? Lah nyapa ora bisa? Ini kan sakit. Oh, ya kok nek wis sehat. Nah, Iya. ini tadi baru pentas kemana apa dari rumah atau dari Ini pentas? tadi siang tadi aku di Blitar. Di Blitar. Terus habis itu bablas ke Madiun. Terus langsung ke sini. oh, ke sini. Iki bot-bote ngeboti Kabupaten Nganjuk. Peti sampean dong. Oh. Lek Akbar ya ora tak tekani iki mau. Nek rabar lu nglarane omah ya. Jane. Oh, gandeng ya wis ya. Tapi aku ya berpesan untuk Dek Niken Salindri. Kenapa? Nama yang semakin menaik harus jangan lupa dijaga kesehatannya, makan teratur, istirahat cukup. Itu perlu, ya toh. Aja mergo anu kok lali mangan, keri mangan, mangane telat terus ora maem. Ini tadi aku belum makan seharian loh Mas. Lho ngono kuwi kan aku ya ning rasaku kan ya malah bingung toh. Aduh Dek Niken iki kok iso tampile iso totalitas maksimal kok gak. Lah kamu tadi nggak mengelekkan aku. Lah iki mengelekane basa endi ya, Rok? Kan biasanya kan kamu mengelekkan toh. Piye nek ngelingne? Yang udah makan gitu. Kok tadi ndak? Oh, tadi masih fokus ya, fokus sama wayangnya ya. Iya, tadi masih Gladi bersih ya gladi tadi. bersih. Sampai lupa sama aku ya. Yo nggak lupa, kan ketemuannya kalau di panggung kan lebih match gitu loh Dek Niken. Oh, gitu ya. Ya maaf kalau tidak bisa mengelekkan kamu. Iya toh, nggak apa-apa. mengelekkan Tadi yang mengelekkan aku udah banyak sih. Tapi kalau bukan kamu aku ya nggak mau makan gitu loh. Nggak tahu sih gue tuh kenapa sih kayak gitu sih gue lu mah nggak mau. Nek ra karo aku masuk ora maem, ya kudu maem tetep ora ora nafsu. Dek kene no neng grup Yasna Pratana nek sing taksir len Mas. Sapa lho? Siapa ya? Le Mas Faris oga. Sapa? Mas Badar ae. Lah nyapa Mas Badar? Lho tansaya ganteng lho suwi-suwi kira Mas aku. Yo ora ke umure wis tuwa ke. Lho tapi kan rong rabi. Ala rong rabi ke yo bener rong rabi, tapi ya wis ibarate anu Ya wis ra iso entuk adike entuk mase ae. Hei! Karo mas aku ya aja. Kae wis anu kok, wis ana calone ya. Sopo? Yo mbok sapa wis ana calone. Oh, to Mas Batalno Mas. Wis ana. Batalno. Wis aja ngetek kok tekon terus. Mas aku kan saliman karo aku, rong saliman karo aku, ya ampun. Belum yo kesini dong. Mosok aku ning ngisor to. Wah, lah ngono lho, heeh. Ya kamu nggak mau ndek ngisor, kamu mau di atas. Maksudnya iki salaman. Ya wis kamu di atas, aku tak ning ngisor. Ya padha sejajar Mas Teh. Sejajar. Kamu tadi mendem ya? Ora ngamur. Kok ambunya brang-brang? Oh, kamu ngentut ya? Ora. Oh, berarti
aku. Wis. Wis ngawur salaman sik. Aduh. Luar biasa. Kamu tadi cawi toh? Cawi to ngamut ya. Kok bau pesing nangane? Anu, nggak tahu tadi bang. Habis nyongo tadi. Anu, ini lihat tuh penonton penonton tumplek-blek di sini masyarakat Nganjuk. Alhamdulillah. Ini bukan hanya Nganjuk yang menonton. Tadi kowe nyapa to ndemek jarik. Iki lo ngelapi umbel lo Mas. Oh, wis ngelapi umbel ning jarike dalang kok ndemek roh jarik kuwi kudu piye ngono maksudku. Lah jari kita lo sama. Oh, ora iki ora bedono kok ya. Oh iki lek kunukane kan ta? Iya ta? Iya ta? Iya ya, iya. Ora titen aku Dik, ora titen. Kamu ngomong apa tadi? Sing ndi? Mbah lagi mau tas ngomong apa? Ini masyarakat yang hadir di sini bukan hanya masyarakat Nganjuk, tapi di luar Nganjuk. Iya, tumplek-plek ada yang dari Semarang, ada yang dari Magetan, ada yang dari mana-mana loh Mas Anggite. Toh ini tadi ya, YouTube-nya Asta Brata itu penontonnya ada berapa kamu tahu? Berapa? Aku tidak lihat YouTube. Banyak. Berapa? Gak tahu kamu. Enggak tahu. Masa aku kok malah ada 20.000 lebih. Wah, 20.000 lebih pas. Iya, nek aku aku ya, Mbok. Malah gayamu. Au. Oh, tak ngene tok kok au luar biasa. Iya, aku kemarin tuh pas Mas Akbar ndalang itu, aku ki ndelok pas karo Abah Kirun. Oh, di SMP 5. Ya. Abah Kirun ki nyebut jenengku nyapa to kok sampean kok langsung ngeprak wayang iki. Piye nyebut jeneng piye to? Oh, nek kok didikan ngono to. Ya kan orangnya nggak ada gitu loh. Maksudnya orangnya nggak ada kok disebut-sebut gitu maksudnya. Kalau kamu aslinya menjaga perasaannya siapa itu toh? Enggak. Dan lainnya toh. Enggak kok mesti ngono kuwi enggak ya, Dek. Enggak. Ya kan maksudnya sampean tidak di posisi SMP 5 gitu loh. Kalau ada sampean enggak apa-apa. Wah, luar biasa. Yo saiki ini tadi ada Bapak Bupati. Raine dalang dipuluk iki Mas. Ada nih gorengan. Apa matur apa arepan? Iya, buat Bapak Bupati Sugeng Rawo, Sugeng midhangetaken, Sugeng apa Mas? Sugeng Mirsani. Sugeng Mirsani ya ta. Bapak Bupati ini penggemar Agni Lovers. Waduh, so apa kuwi? Agni kuwi singkatan apa kuwi? Agni singkatan apa? Maksudnya masyarakat kan nggak ada yang masih banyak yang Agni ki aku Niken. Oh. Singkatannya. Oh. Akhirnya Akbar ini ya gitu. Agni ki apa? Agni ki Akbar Niken. Oh, Akbar Niken. Pak Bupati. Oh, Pak Iya. Doko. Dan ini nanti ya Thomas. Apa? Wong-wong ki dorene kabeh ki mengharapkan kita duet. Oke, siap. Tapi dueten kok ya Mas lek wis wayangane kukut. Lah Aja saiki tok. Larpe duet wong ngresik-resik alun-alun. Roh aku duet. Ini tadi sudah ada banyak buket loh Mas. Oh, buket. Aja kamu kok empuk sekali toh. Empuk toh. Suwirang ini toh. Bukete. Lagi lho buket. Aku ki berpentas mesti untuk buket. Apa kuwi? Ngene. Apa kuwi? Bawa sini Mas Heru. Wah, kuwi akeh ram lho kuwi. Itulah semua lo buat aku. Iya, percaya. Nah ini Dunhill ini punyaku ini. Betul. Rokok yang gunaku no. Punyaku ini. Nah, iki lho, hari jadi Nganjuk ini banyak yang ini salam gemati dari via WA ANBC. Ya, iki lho, hari jadi Nganjuk disponsori boneka iki lho. Wes oke banget ki. Weh. Lah ini buat aku ini yang 50-an ini. Kamu kan udah banyak uang toh. Anggur duit yang ngedek itu. Ya ben ngetek kok duit gak penting gak ngetek wong lanang. Iya. Ya ini dari so jembruk nek kene kabeh wis. apa? Iya, yo kene Oh dari
Dari siapa gitu tok lo Mas. Ya, ini dari Hongkong. Bunda Ini dari Hongkong, Bunda dari Bunda Susi. Susi Loh, padha. juga. Miskin kok mending tau dijajah-jajah dadekne wayang. Nah, ngono wae kok. Nah, udah banyak sekali ini. Oke, terima kasih untuk yang telah mengirimkan buket. Nah, semoga Ya. dapat balasan. Oke. Ya, amin. Ini sebelum menaikkan bintang tamu yang satunya, Mas Kopet, Mas Dodo. Oh, ada bintang tamu. Oh, ada pelawaknya. Oh, Ada pelawaknya. Enggak ketok lo enggak rayu matanya aku. Enggak, belum naik kok Iya. Tadi kan ada yang permintaan katanya sampean kita duet dulu. Oh, gitu. Oh, mau duet dulu. Iya, duet dulunya di depan dulu. Oh, dengaran sih. Nyapa kok dengaran. Duet Iya. apa? Ini tadi ada krunya Mayangkara juga hadir loh, Mas. Iya, siapa? Krunya semua, kru Mayangkara juga hadir. Jadi di sini tuh ada Mayangkara VS Astabrata. Mana wayang Di situ. lambeku pada di WC. Ubek-ubek. Ayo, apa ya? Penak-penak wae, yo. Apa aja? Ya. Ya, oke. Diwa tresno, Mas. Oke. Andene yo aneh ceblok yo gocelan aku. Oke, kita untuk pembukaan duet dulu. Oke, Dek. Oke. Siap. Monggo Mas Medang digarap. Nanti kalau udah bait kedua maju. Oh, gitu. Iya, ini kita meratani dulu yang di sebelah sana soalnya banyak, di sebelah sini banyak kersane ketinggal kabeh. Mas Karis, aku cepotno ki, Mas. Miku, Mas. Kenapa kok kamu nggak ngongkon aku? Mbok tali paten. Mbok tekek aku. Ini miku tolong dipegangkan dong. Mas. Loh, Mas Karis. Ini kene kon mudari Bu Winter. Ish. Ya, ya. Oke. Ya. Yuk, untuk pembukaan Mukadimah Limbuan. Monggo Mas Arya. Ya. Oke. Bayem penontonnya. Ya. Yo. Tekone. Demo tresno untuk masyarakat Kabupaten Nganjuk. Cinta padamu ora kira yen wis kasep takaku jebul kowe wis ana sing duwe aku bingung kok ngene dadine Nyamong yang guyu. alun-alune wis malih tresnamu sing rung gelem mulih. Bakal tak lakoni Kemang sawiji sing tansah pagami kok sabar lan tetenangan teni yang mangkono yo bareng tetunggo hanya nyuwun marang dewa tresno. Ayo maju Ayo. gendong no
kasep tekaku jabul kowe wis ana sing duwe aku bingung kok ngene tatine Sing duwe sing sapa ya? Sing duwe sing sapa ya? Bu kembali gendong ukur kene kok sampai kon gendong dhuwur. oh iya ayo bareng bareng Gendong kuwi lho jare gendong aku jek dalang sewengi ya mengko ayo bareng yo abang masak bare sabite kok kon gendong gajah sidane sikil kamu pliket bintang enggak Mas Faris tolong dong bersihin Oke. Lewat sini. Nah, sapa? Lah ya. Wes lah. Ayo sudah. Ayo. Itu ditampa. Iya, saya tampa ya. Terima kasih. Ya. Thank you. Ya. Sudah. Oke, wes ditaruh sono dulu. Dekne kan duduk ambekan dulu. Tak ngunggahne Mas Komet Mas Dodok. Perahu layar lancaran sik. Oh ya. Mangga. Yuk. Langsung saja tak panggilin artis cantik yang sangat istimewa. Artis yang mempunyai tanggung jawab kepada keluarganya. Artis yang mempunyai tanggung jawab kepada saudaranya. Artis yang mempunyai panjang kaki 7 km. Wah. Dan artis mempunyai panjang tangan 5 meter. Siapa dia? Ya mesti sing sambar bledek ya. Wih lu tekon. Ayo disambut. Yo tak panggilin artis cantiknya Jawa Timur, Indonesia, Asik dan Kediri, cow. Yo sama-sama kita kasih plus yang beri untuk siapa lagi kalau bukan si cantik. Nini Pele. Suwen we. Niken sali lali ta we. Niken Salidri. kon tindri. Soalnya saiki niken akeh. Yo gono malah Niken Saritem. kita sambut Niken Salidri. Tegane klopo ijo, Artine bejane suk yen duwe bojo. pantun nek. Met piye met? Apa kok takon aku?
Iki lho nek Mbak Nike. Aku anane aku nggak menjauh. Kowe ngerti? Kenapa? Aku wis gak ngeraduk to. Koyo gak ngarah Aku bagaikan kodok merindukan bulan. Iya toh? Aja ngono kan, aku wis di bojoku. Wah, alah, bagus. Kamu serius gak mau sama aku? Alah, jere sapa? Kok sok fitnah ya, sok goblok ya. Ya. Seta. Lah piye kita sing menang? Galak men Mas Dok. Sampeyan Ancen garangan cok ira nduk galak ngerah wong wedok. Saking mundine wong. Dari Madiun. Berarti mau piye ki mau omonganmu? Gelem ora tenan ha? Yo kono piye? Cemburu. Oh. Cemburu. Ngomong ya ngomong ngono lho. Alah, aku kok berbisik-bisik. ya ta, tak Padha omong. karo nyepele sampean Mas. Nyepele Iki kamu. jenenge. Iki jenenge musuh dalam selimut Nek, iki. nek nyen sewu nek kono mau ngejak duet apa dhewe terusno kuwi kurang tepat. Wah, Terus tepatnya apa? Tepatnya ngene, lho. Ahai. alah. Ancen siluman ketunggeng cok iki terus tanduk rese terus. A minor Mas sih. Waduh. Lho Mas Kok sampean. ya belah A minor barang. Sampeyan iki wong lanang iki kudune bres karo ngono wis ora kena. Ya jargon koyo Iki ngomong. jenenge combe to Sen. Ora ngerti keadaan piye kuwi sing ditenteni sapa. Meneng. Sing delok ki lho ngenteni iki karo kene. Lah kok malah garangan. Apa iki saknyatane tresnaku ya among kowe wong ayu sing ana ati. Bajingan. Kok adur ora Aku wae ora wani. Mas sabar ora wani ngono kuwi lho. Sabar Mas, sabar. Aku wae ora wani. Sabar. Bocoran Dok. Bocoran Dok. Pak Bupati. Hei, Piye to? Bakal nanti diatet-atet. Lah timbang. Kowe kurang ajar. Lah timbang terjadi perselisihan yo aja terlalu ngono. Kowe ora ngerti rasane Mas Akbar. Apa? Kaya gendong gabus, penting. Mangano. Penting ora kaprah kok. Awake iki lho kok. Mak gua. Ya ta? Iya. Lagi ngono wae iki wis iki aku apa ta ya? Tujuanku Piye? siji. Piye? Membuka mata. Buka mata piye? Biar mempertimbangkan lagi Kok iso? bahwasanya di bojo seniman tur meneh sinden larise kaya ngene iki abot sanggal ngono lho bar. Lah kok anu kurang ajar. Iki yo sabar Mas. Weh. Wah ya ampun, kuwi tisu apa wong to, Jan? Keleyang. Ora rasane kok. Kaya tisu basah. Lah yo, pikir neh lho, Nduk, ya. Pikir neh. Kok apa meneh nek sing apa meneh becek apa buah? Heh? Iya to? Heh? Sampai nang gone wong duwe gawe. Iya. Lah kok ora nek ajine. Kok iso ora Kenapa asine? iso? Piye? Sepeda motor sapa ki? Parkir. Kula, Pak. Lho, lah kok kuruwi sapa? Oh, kurang ajar. Sabar, Mas. Cocok keris. Sabar kok. Kiai pulang pergi wis. Lah wanine karo cacili ya. Ya. Kok kowe tuwek kok cilik kondi kok iso. Ngejak poli e. Ayo. Wes sopan. Ora apa-apa blangkone kono remu awis to Mas ngono. Aja. Jajal terusno kaya Ora apa? guyon-guyon. Wis aku tak ngerah-ngerah kene. Dah rene lho. Ngene lho. Mas iki hanya anu ya, fiktif belaka. Fiktif belaka. Oga kenyataan. Siap. Misalnya sampean dadi Mas Akbar. Terus mesra karo Mbak Niken. Oke. Mamane bayangno dadi aku. Oke. Iki apa kayak ngene-ngene barang. Wes bene ngono. Wis to rasa gila. Anggapan aku Akbar. Kamu jadi Mas Akbar. Tapi Anggapan- Mas Akbarku tinggi. Ya Lah aku ini kan- cetek kok. Wih anu. Pertama kali Akbar saya pas diabetes. cuma coba-coba. Kowe kaya jamu tetes e. Wong arep roman kok ya. Roman, sampean dadi Mas Akbar. Tuh, aku kependekan jarene Niken. Oh. Iya, kamu kependekan. Ya masalah. Kamu itu laki-laki punya banyak akal. Ah. Yo, siap. Ya ngene dong. Oh, pengen tak dhuwur. Nggih no. Ya. Kerja sama. Masuk. Wong ayu tresnamu keweri. Terus kok keweri. Dodok iso tenanan iki sih. Kandane aku mau digendong ya ngono kok. Iso bocah iki sesuk aku malah wedi. Kok nang kowe. Joh.
Aku mambu aku layan. Lah, nyapa? Persneleng kuat mbok ngene-ngene. Kuwi ora persneleng ya, Le. Kuwi sing jenenge nil korek ya kuwi. Persnel. Persneleng piye to? Wong ayu. Kene Mas Dodong. Wong sak pira, Mas? Sak meter. Disawang dijal kaya apa? Wong ayu tresnamu kinaraya tamba susatra ning batenku. Wong bakal santap narasatimu. Ya nek sindan apa dipangan pekek. Tresnaku tulus rening kalbu Senadyan ngarungi banyu segara rasaku ra bakal serna. Kentalku kok kopong to rasane. Maune gak ngene. Wong apa-apa wis kopong. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Pak, ngeterkan paket, Pak. Iki ganggu setan sok iki. Paket dari mana, Dek? Ladalah. Lazada, Lazada. Lazada. Kok ya. Darene lo tanggapan kok iso. Aku kowe dadi anu tuanku. Aku dadi jaran. Lah kok Rekoso. Jaran kok kaya babi. Lho. Nikan ya ampun nikan kalau ngomong suka bener deh. Oh, kekerasan dalam rumah babi. Kaya babi. Kamu tahu nggak? Kayak babi pink. Kamu tahu pakai enggak? Iya. Plek iki. Kowe ora babi ora? Gak. Suarane piye, Bab? Suara. Ya kuwi lho. Ya kuwi. Nah, kowe terus alasan dadi apa tau pajak ya bebas ya ta. Bebas pajak bebas ora ketilang polisi tapi babi. Ora apa-apa penting selamat. Tapi kan babi kan nggak gampang dibeleh. Lho. Iya, lha nek wong tem-tem kuwi. Ora enek ngene kok ya. Babi yo entekno iki. Ora niki ngaturin apa Mas? Mas anu. Timbangan. Woi, Mardika mawon, Mardika mawon. Oh, merdeka napa niki Apakah datake? ada permintaan Belum ada. Kang Mas Raden, Belum ada. Mas Akbar, Panggilan Syah panggilan Alam. sayang Kang Mas Belum ada. Raden. Bebas mawon, Dik. Lah nek aku Musik lho, ya kena. nyun sewu Mas. Pripun? Lek kula panggilan sayang mbek bojoku yo Umi karo Abi. Loh, Gayane. Lah kowe apa panggilan mbek bojomu? Sing dibadhok kaya arang-arang kaya Umi Abi. Lah kowe panggilan sayangmu apa? ya kare aku to. Lah nek mbek bojomu piye kowe? Aku biasa rene berat aku. kowe ngono kuwi jenenge budi sewe enggak boleh. Menjatuhkan bojo Oke. dhewe. Lah, emang kalau yang bagus apa? Apa yo yang ngono kuwi. Terus Jawaban dalem. Yang dalam sayang. ruwono men, ruwono. Sayangku. Astagfirullahaladzim. Aku wis kudu nyipok iki rasane. Masa tulungi ken. Kita kelainan ke Sayang. Lah yo Mas. Ayo cium sayang. Iki apa to? Wes sesak paten iki kan. Aku malah geri. Mas Akbar, tadi tuh aku tuh hampir dicium sama komet loh Mas. Siapa kamu? Dicium apamu? Masuk Dia mau dicium pipiku. Bres Mas klebet. Anu Mbak, anu. Masa aku dipegang tanganku gini-gini terus aku mau dicium gitu. Dicium-cium gini? Heeh. Loh, Mas sama dititring ngene. Apa? Cengking kowe Mas. Sampeyan mau dipiye? Dicium-cium gini. Gini. Heeh, Ala kono gitu. dhewe yo ngedek kae kok. Alon-alon jembar le. Yo suwe nek sing ciut meja biliar. Ya ora. Betul. Lho kowe betul kowe jare sengkuni. Lah ya bolone sapa to? Aku boleh dewa. Baldo. Ayo mau menghaturkan apa Dik Nike? Menghancurkan. Menghancurkan. Memang cinta Apa ya? Ah, Apa? bebas nek jenengan Bebas. nyanyi. Wo wis jan. sampean angger nyanyi wah piyayi mriki pun seneng sangat pokoknya. Nggih. Oke, kalau Ayo gitu. monggo. Napa Mas? Lintang Asmara. Lintang Asmara. Terus ada lagi? Apa neh? Sampun niku mawon. Lintang Asmara niku mawon. Lamunan. Nah, menika. Engkang ajeng nyun sewu ngersake napa Bapak? Suara terbanyak. Lamunan. Nah, suara terbanyak langsung judi. Iya. Judi piye to kok judi gitu. Iki ngawur. Aku mbayangno Monggo, niken Mas. Salindri nyanyi. Lamunan ya. Nggih. Judi. Mas Markaban. Heeh.
Wis lho. Iki sing pengendange iki ora sapa ya jenenge? Subeki. Apa gak mantan bojone Mbak Nela kae ya udu kok ya. Kok kae tak sotek iki anu kafe kok iki. Dudu wong kuwi Sukri kok. Apa lagu sing terbaru iki? Oke. Iya. Bareng bersama Asta Beratanya Indonesia. Wasai. Ayo Cak Dodok. Goyang kembali tipis-tipis bro. Sing duwe ayune sak Indonesia so. Niken Salidri. Enek rine loro. Enek rine. Temanten kakalih. Kita jadi mantan Mas. Cepet Mas. Ayo MC. Ayo. Wah. Sampun kawis tinggal Iki. temanten putri ingkang Ayu Sulistion Warni. Wah, iki. Temanten kakung sajaipun kados to carang ingkang Ngenyek. Oh, padange carang aku. mesti kuru ngono to. Heeh. Kados Raden Janaka. Janaka. Kanthi pangajak mugi temanten sarimbit dadi Kok temanten. enek musik e to? Tapi ya dikai asil oleh apa piye? Mosok manten asul oleh lho. Lah Ya pantesen apa? dikai anu musik no. Musik. Indo Mas. Nganten koclok. Nganten kok pindo Ayo. Ayo maka anu. Nung ning nung ning. Wah, iki. Ya. Oh jadi peri. Anu kok gak enek tragedi ngidek telek. Lho kok tidak ndok kok telek piye to? Iki dadi apa perias? Perias. Oke, lagi. Aku kan dadi panggih no. Panggih. Aku kan Mbak ini kan di salon to. Hah? Oh, aku ning kono. Wedding. Periase anu sinten jeneng ya. Wedding. Mbak ini kan kok kene Mas Akbar kok kono. Temu manten. Aku Monggo. Kanthi ungilipun kodhok ngorek. Anu kita latihan ya Mas ya. Ya, latihan. Kurang seminggu hari H kita menikah. Umpamane maksudnya. Wis karek kono. Aku piye ki? Wis dumugi wahyane mangsa kala. Tumawahing kodrat pingundi wahyine ilahi. Ngantem beras kuning aja sampai kalah. Iya. Kok ndak kalah karo wong itu. Saya caket lampahipun temanten sarimbi. Hage badhe nglampahi panggihipun Sri penganten. Ini gemplang apa Mas? Ini gemplang apa? Temanten kakung. Beras. Ngantem beras kuning. Mantep beras kuning. Temanten kakung ndodok sungkem marang temanten putri. Wale sing sungkem ki wedok. Ora. Sungkem sing wedok. Manut apa ora aku ndobel lho ki. Iki piye manut apa ora? Manut mawon. Anu iki ning nganten modern. Manten koclok. Lho iya ngono dadi sing lanang sing Iki mau wis sawat-sawatan urung ta? urung. Urung. Urung sawat-sawatan kok sawat gendeng. Lho kok sawat gendeng ya. Terus iki piye manut kowe? Temanten putri syukuripun dipun wijiki kaliyan temanten kakung. Urung ngidak kok iso dijiki iki. Sasampunipun nglampahi pidaan Heeh. tigan. Anu ndoke idake nduk. Lho idake. Ndoke didake piye to? Ndoke idake. Tes. Mosok ora tau ngerti nganten. Kok ngaleh? Lah dereng tidak ndok. Oh iya sampean dalang kok ya Mas. Lungguh Mas tak genteni. Kok malah galak? Mal, iki no mantanku malian. Ora apa-apa lemu ki penak ra sambut kono kasur nglebu tur. Temanten Kamu gak mau jadi mantan mbak aku to Mas? Loh, iki piye posisine? Tawakili ya. Oh, wakili ya. Oh, mbak cocokan ora. Tok menjadi akbar. Iya iya. Ya. Muga seterusé ya. Ya. Terus Temanten kakung sampun kawis tinggal melarat. Mboten gadah napa-napa. ki mantene dok mripate piye iki? Temanten sami simpangan. Kawis tinggal kados dam truk. Gak pedho, gak pedho. Gak pedho. Kudune piye? Pedho. Peco. Blok goblok. Ngono nanggap MC. Biasa to, ganjing sikilmu. Wis sing rabi paski piye? Temanten kakung saha putri mereka riyen dados paskibraka. Panggihipun Sri penganten kekalih sungkem le Mas suami istri hormat rek selesai
Tegak, gerak. Temanten putri dan putra, hadap ke depan, gerak. Mana matamu? Matamu dewe. Sing kaya Mas Gibran mana? Ini mataku. Ini mataku. Mana matamu? Ini mataku. Satu-satu. Ini matanya mana? Ini mataku. Kok kayak sentolap toh? Mataku. Ya, ya. Mana matamu? Ini mataku. Mana matamu? Ini mataku. Mana? Golek kesempatan MC ayo gragas. Aku anggitku ora bendino. Iki lho sapan malam pertamane kok. Malam pertama sapa? Malam pertama tak genteni aku. Hei. Piye to ki manten gota gede bareng penake kono iki. Kok kowe gak kuat? Oh. Kene wis nganggo jamu tetes kok. Ayo bare mumpung urung ya. Iki lho musik ejek kok. Ora. Siket sawet awis. Menika wancinipun temanten. Lungguh kursi. Nggih. Kursi wonten ing dadi kursi. Kursi. Kursi dampar kencana kene kursi. Dampare manten, kursi manten. Ah, borongan piro to ya. Lah. Ora jadi profesional. Iki jenenge romantis totalitas maksimal ngono kuwi. Hei. Kok kursi kurang ajar. Kenapa? Hei, kursi. Kamu kenapa? Jungkal. Walah. Kok tak rokok rono tang. Anu ngatuk dhewe, Nduk, ben aman. Wis ya, bar ya mantan. Wis bar ya, Pak. Duduk Dek kan. Iya. Wis mantan iki manten cara adadi iki monggo. Alah niki tok-tokan mboten tenan. Kok ngoten kok nesu-nesu mboten apa. Tapi mau tenan gelem ndi? Lah yo games kok. Sapi ya kok ya. Yo, nanjakne sinden. Salat sinten Mas? Tak golekke sing sak babak sak musuh. Mbak Denko. Mbak. Yo. Oke. Sempat aja. Kita Oke, wilujeng enjing. Selamat pagi, Iya. Kang Mas Raden Akbar Syah Syah. Alam Gaib. Dikei goib barang. Wah, sik oke dengeran. Masih banyak. Ayo, apa? Ngaturnya apa? Ayo menghibur. Monggo. Anu kaya langga apa lele. Anu. Halus napa kasar niki, Mas? Kasar. Kasare napa? Hah? Apa ya, Mas? Banyuwangi napa pripun? Oke, ora apa-apa. Apa Sragenan? Nah, manut. Sragenan apa Banyuwangi? Apa pan? Halah pan nih kok. Iming-iming. Aja lho. Aja kuwi lho. Ndak, jangan dangdutan ya. Anu wae, gamelan wae ya, Mas. Antara gelang alit karo gelo. Oke, oh. Gelo. Jare mau ketek akeh Banyuwangi, nek kan gelo. Iya. Ya wis gelo wae ya. Sragenan berarti. Oke. Aduh, Apa? kakiku sakit. Napa semutan? Kram. Keran-keran to. Tenan iki. Enggak. Iki marine iki didilat iki. Wah. Aduh, Kenapa? anjang-anjangan. Kuwi to blong-blongane. Iya. Yo, gelo Sragenan Mas Arya. Yuk.
Ganaku galei betapati kapengen katamu senadyan atoh tak parani among nuruti karepe ati bareng saiki katamu kawilunga ninggalake aku kaya sing nyandel atiku loh konetes nalesi tipiku yen pancene ora tresno mbok ya kandha sing prasangsa ngecekami kelati aku ora bakal gendeli Ya. kaya ngene lakonku biyen ngapa kok ndedak katamu yen pancene ditinggalke gawe kalah ati salawase asa berapa dengan tinggan kong galei patah-pati kapengen katamu senajan adoh tak parani mong nuruti anapi hati barang saiki katamu aku kaya sing nyandal atiku loh konetes nalesi titikku yen pancene ora tresno mbok ya kandha sing prasangsa aku ora bakal Yo, ndek nih. kaya ngene lalakonku biyen ngapa kok dadak katamu yen pancen gawe kalah ati salawase Terima kasih gitu nih, Kek. terima kasih sayang Aduh. Suku tahu di Kediri bila ada waktu kita bertemu kembali nggih. Yalah, gur melet ngono tok ayo pelak panggah pelak ya. Yo.